Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kita ngasesarengan wonten ing wekdal menika kita deres Quran surat Al-Mudatsir ayat setunggal ngantos ayat 31. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Kula nyuwun pangreksa dumateng Gusti Allah saking panggodhanipun setan ingkang dipun ranjam. Bismillahirrahmanirrahim. Kelawan asma Allah ingkang Maha Mirah, Maha Asih. Ya ayyuhal muttassir. Hei wong kang kemulan. Qum fa'angzir. Tangyo sira banjur wenehana pepeling. Wa wasiyabak wa rabbaka fakabbir. Lan ngagungna pangeranira. Wasiyabaka fatuhhir. Lan resi ana sandanganira. Warrujza fahjur. Lan tinggalan kabeh penggawean kang jember. Wala tamnun tastaksir. Lan sira Muhammad aja ngenehi kanthi tujuan entuk piwales kang luwih akeh. Wali rabbika fasbir. Lan mung krana pangeranira sira sabara. Fa idza nuqira fin naqur. Mongko menawa srompat wis disebul fadzalika yauma idzi yaumun asir. Mongko yaiku dina kang sarwa angel. Alal kafirina ghairu yasir. Tumrap wong kang kafir ora gampang. Darni wa man khalaqtu wahida. Tinggalan ingsun kan bakal tumindak marang wong kang ingsun piyambak wis nyiptakake. Wa ja'altu lahu malam mamduda. Lan ingsun paring marang dheweke bondo kang akeh. Wa banina syuhuda. Lan anak-anak kang tansah bebarengan dheweke. Wa mahattu lahu tamhida. Lan ingsun paring marang dheweke kajembaraning urip sak jembar-jembare. Thumma yatmangu an azita. Banjur dheweke kepengin banget supaya ingsun nambahi. Kalla ora bisa. Innahu kana li ayatina anita. Sak temene dheweke wis nolak ayat-ayat ingsun yaiku Al-Qur'an.
saurhiquhu sa'uda ingsun bakal matrapi dheweke kanthi dalan munggah kang rekoso. Innahu fakkara wa qaddar satemene dheweke wis mikirake lan netepake apa kang ditetepake. Faqutila mongko cilaka tenan dheweke. Kaifa qaddar kepriye dheweke netepake. Thumma qutila sepisan maneh cilaka tenan dheweke. Kaifa qaddar kepriye dheweke netepake. Thumma nadhar banjur dheweke mikir-mikir. Thumma abasa wa basar banjur raine ireng lan mrengut. Thumma adbara wastakbar banjur dheweke mengo sangka piwulang kang bener lan gumedhe. Faqala banjur dheweke ngucap in hadza illa sihrun yu'thar. Al-Qur'an iku mung sihir kang disinau sangka wong-wong biyen. In hadza illa qaulul bashar. Iki mung pangucape manungsa. Sauslihi saqor. Besok ingsun bakal nglebokake dheweke ing dalam neraka saqor. Wa ma adraka ma saqor. Lan apa to sira mangerti apa to neraka saqor iku? La tubqi wa la tadar. Saqor iku ora ninggalake lan ora mbebasake. Lawahatul lil bashar kang gosongake kulite manungsa. Alaiha tis'ata asyar ing dhuwure ana 19 malaikat kang jaga. Wa ma ja'alna ashaban nari illa malaika. Lan kang ingsun dadekake njaga neraka iku mung sangka malaikat. Wa ma ja'alna ittadahum illa fitnatal lil ladzina kafaru. Lan ingsun nemtokake wilangane dheweke iku mung minangka coba tumrap wong-wong kafir. Liyastaiqinal ladzina utul kitaba supaya wong-wong kang diparingi kitab dadi yakin. Wa yazdadal ladzina amanu imana
supaya wong kang padha iman dadi tambah imane. Wala yartabal ladzina utul kitaba wal mu'minun, supaya wong-wong kang diparingi kitab lan wong-wong mukmin iku ora ragu-ragu. Waliyaqulal ladzina fi qulubihim maradun wal kafiruna, lan supaya wong-wong kang ing jero atine ana penyakit lan wong-wong kafir padha ngucap, madza aradallahu bihadza masalah, apa to kang dikersakake Allah kanthi wilangan iki minangka sawijining perumpamaan. Kadzalika yudhillullahu man yasha, kaya mangkono iku Allah ndadekake kesasar wong-wong kang dikersakake. Wa yahdi man yasha, lan paring pitutuh marang wong-wong kang dikersakake. Wa ma ya'lamu junuda rabbika, lan ora ana kang mangerti bala tentarane pangeranira illa huwa, kajaba mung panjenengane. Wa ma hiya illa dzikra lil bashar, lan sakor iku ora liya mung pepeleng tumrap manungsa. Shadaqallahul azim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.